Iya. Oke. Ya, Pak. Biasa biru, cilik, gede awake dhewe, rupane boboh ijo. Oke, terima kasih. Gede ya. Gede ya. Oke. Oke. Aku, kowe, kali dhewe tergiling bathong. Kowe iki yo coba ngono. Lek reyokan iki mbok sing wadon. Skincare. Kuat ya. Ya sih. Kowe aja tok lolong. Rayo pawane ngono. Kanca lawas kowe foto skincare koyo opo ya padane ngono kuwi. Opo kae? Jenisnya Bu. Oh, jenisnya. Cemani jadi kok ngomong cemani. Yo. Dorong timang. Pakai lo. Gue masuk. Apa Gus? Apa Gus? Hah? Hah? Tidak dengan? Urung. Apa nih? Aku urung. Hah? Kok kasihan Delo ya cantik. Wiro Dus. Basa Jawa roh. Basa Indonesia roh. Kasihan Delo. Pasukan Buri. Nek bosone. Saya sitok to, Mas. Saya sitok. Ndi lho, Mas? Saya sitok. Saya tak tekonane. Saya sitok ora mau. Mbah ndi? Entek jare Gus. Rumah saku ki aku gede kok ndak ketok. Munggate ro Gus. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa ora, sik disiapne Gus, disiapne. Tenang. Karek 20.000. Karek 20.000. Ora apa-apa. Ya. Mau ya. Ibu. Mbak Banjar Negoro. Banjar Petroman. Banjar mana? Patroman. Banjar Patroman. Banjar Petromak nyuruh. Anu ganongannya jungkir balik enggak? Ya. Ya itu ya. Ya. Oke. Hah?
Oh, wes lah metu karo Rono. Iya. Tanggone ning kene lho. Lha wong iki bidara ono. Kuwi Rono. Yo ngene iki lho. Lah nyapa? Dadi wong kinawa. Ama asal budi. Wong sabar iki mesti oleh dobel. Ah, Ora kaya kowe. nyapa? Setur. Weh, karo weh. Ini ora udan rut terang gitu. Oh, boleh Wibowo Reok to. Nyapa kuwi? Sapa? Turu ning omah. Jare Wibowo Reok kan turu ning omah kuwi. Kasan Reok. Oncelok. Ini kata sopo. Sampe meani sapa? Angger pluk. Pas apa? Bangun sih. Panggone jembar rut ndang rene rut aku yo nekat iki. Rudi kan nekat. Halo, boleh ini sajate lho, ndang rene. Anu kok nek suwat tak jonjo maneh. Sinten, Pak? Ada jenengan, Pak? Pak Kardi, Mang. Jare Wibowo Reok rene wani ora wani belo. Sunatone. Ora wani rene. Lo katoke nang kono. Nekat to. Iya. Kan sewu bensin lah interpretasi iki. Jenengan mboten sampe Noman tae. Cimat-cimit ya. Terima kasih dari saudara tak Jabanjar Metromak Banjar Negara. Terima kasih. Ya ta, Gas. Apa toh? Iya ya Petromak kan mangkor Petromak. Wangel aku. Ya terima kasih. Terima kasih ya. Kadon pengabdi ra teko no. Terima kasih Bu. Mbak, terima kasih sudah menyangoni teman saya. Bapamu Indonesia yang jelas dan paham. Menyangoni. Memberikan hadiah kepada teman saya. Ya Terima kasih. ampun. Hadiah guys, anu bungkusan Lah kowe bungkusan apa duit? duit. Lah iya. Terima kasih sudah memberi hadiah kepada teman saya. Saya belum, Bu. Patimu aja. Ya, terima kasih Bu ya. Terima kasih, Bu. Dan sebelahnya terima kasih, Nggih. Mau ya? Terima kasih, Nggih. Iso ae. Ya rong. Ndang rene rut golek desa lho.
Nah, ini pasangan serasi. Mantan lanang, mantan wedok, podo. Patut putih, ireng. Gue ready. Kayamu. Lah apa kowe dudek kono? Loh. Paramu ngono. Karena paraku bare mengerono lho ya. Oh ya wis ngono.
Ya. Kita tengah. Rolu mati deh, seret, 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 ini tak seret, patut, seret, rono deh, seret, seret. Ini pasangan apa yang terpeyek ya? Lawan diubeng-ubeng nih. Iki barene iki Ragawati ngono lho. Cep. Boleh ya? Boleh. Kam. Yo. Ini bocah cilik, gulane gede. Ya. Wes, terima kasih. Oke, yuk kita tutup dan waktunya kita jaga merak. Dadak meraudian. Ndang rut golek wibawa rek-reknya.